ya gandrung Mas Uncek. Kuwi anggepen kaya Gede. Pokoke anggepen kaya Janaka ngono ya. Nah, bayangno aku gede dhuwur ngono lah. Heeh. Arep kaya jangan gorine kuwi anggepen kuwi Janaka. Duh, anu ning Arep jangan pamintaku. Arep Mas Uncek wong manis. Nah, ya. Pamintaku, Mas. Nggih. Apa ya ning tawang ya? Ya bane. Wau ya ning tawang nggih. Ya, coba kayak apa? Dah. Ayo dah. Aja ngono. iki uang lho. Mbak Niken arep dadi terganggu. Lah aku kadhe gandrung. Gandrung kok meneng aku dikira debok. Gandrung ki kudune ki tangane ngene tekan terus aku ki pangkunan. Ngene lho. Nah, ngene ser teplek. Pangku. Nah, terus Ayo. wong lenak ngono. Tangan kene, tangan kene. Nah, Wah. piye lho? Mosok kudu tok lho. Ngene ngacek tangan Ngene. dulu tanganmu. Kudu tok. Ya nek urung iso mangku ya sing sabar kan jenenge wong lagi trubus. Ayo.